Pripun? Pak Is. Pak Is. Ringkes ya. Kandhane kok. Pengen nyanyi. Oh, nggih berarti niki mandek nggih. Oh, nggih. Lagune napa, Pak? Napa? Dangdut. Oke, berarti mandek niki. Oke. Siap.
Besan juga akan turun serta. Setelah Oke. lagu ini kita siapkan sebuah lagu dangdut. Ya. Lagunya apa baik ya. Bapak yang mau nyanyi, Pak Is mau nyanyi dangdut. Siap, nanti Pak kita bergabung sama Pak Besan juga. Nggih. Yo. Ojo lali pamali. Monggo joget sareng-sareng. Masih pun Mbak Siti monggo. Pripun, Mbah? Niki senes lagune, niki. Lagune sing niki ta. Sair berikutnya kan urip. Urip nang mboten urip. Masalahnya nek urip resiko. Resikone nek kados wong lanang niku nek urip kejepit, Mbah. Loh, nek mboten urip gondal gandu. Masukin, Mas. Urip ana kutha gedhe kowe tak ukoke.
Banten Kerso, monggo. Monggo Mas, loro asmoro. Asline pundi? Jawine pundi, Pak? Jawa Timure pundi, Pak? Ngawi. Diasta mikir diasta to. Ngawi verso HE mboten, Pak. Ngerti wong HE. Lah iya ta. Aku ngenteni
nggur guyon. Kene guyon sampean tenanan iki lho. Jenengan maringi nggih kula tampi. Dadine tenanan, Pak. Nggih to. Dadi penak to, Mas. Dani kok. Lah iya. Aku nyata